Cuma tak ngomong ya. Ya dia dua kejutaan. Kejutaan batur. Kayaknya bosor yang mandek orang kemana. Barang. Napa? Ulur akeh banget, Don. Dong ra. Nggih. Sing untung ngene iki anu nempeli ngono. Sing untung ditempelke apa jenenge godhonge sing pangan uler. Gak iso kena ulere rambut apa jenenge rambut kelamute gak mati. Oh, ini ular iki ular ngene. Iki ora kena paten ya. Mboten. Buahe ora nganti dipangan ular, Mas. Ulere gregas niku. Ora jek pekok wae sing nyemprot kuwi kok. Ini kudu rata, buahe kudu apa jenenge? Kebloh. Oh, ini mau buat mati. Karena godhong lepet pokoknya Jasper antusias apa jenenge? Nggih. Mosok nyemprot ulure ora kelong, Mas. Iki lho ndek kena 24, ngisor kae kena enak nek 14. Tengahnya kena 16, lore kena 12. Tak metani lho ngene iki godhong lempit ngene iki anu. Semprotan tak kebloh. Ya ular kabeh godhong lempit kuwi. Aku tempel ono. Nggih. Tempelane godhonge sing lempit kuwi. Nek kadang kena ular apokat anu yo angel yo. Lho. Jurune buah lho ditempel ular sing gandeng-gandeng iki. Dong ra? Nggih. Oh. Wis. Sempat lagi ular iki. Yo nempel iki. Tapi jore aja anu lho. Tak sendok ditambahi lho. Nggih. Ayo ular lho kae. Iki apa jenise? Wina. Karo kembang ini ki apa-apa ora mbok anu enggak. Nggih. Keran ora nemen-nemen. Tapi iki sempat sing marai buah batu kemarin. Oh, ra bersahabat. Tang manting. Ayo tak ya sing iki. Ora Mas mulak buahi, lho ini.
Oh, nah. Dan iki kelewatan nggih. Jadi, Dan tiga ono. Oh. Maksudnya tak suara akeh lho. Lu an kembang kayak ngene. Ngetok. Ngerasa tenang loh mas. nggih. Ya Allah, tok. Angger kembang mekrok itu gone uler. Orang gumun ya emang. Oh, ini gone uler.